kita akan menjahili Mama Bella. Kamu yang jahat ya. Kamu yang jahat. Cantik bini gua. Bini gua, saya mau salin. Mengapa berdusta hanya untuk cinta? Tak pernah kusang. iPhone nya akbar kok tuh? Tak pernah kusangka sampai di sini. Makan durasi ya, bodo amat. Yuk, langsung ke video. Oke, bye. Oh, lek lambiku yo. Ayo aku tukar jam iki. ML, Mama Lela. ML. Ya, bar, kok kene, Bar. Tone nek ndelok TikTok-e, Bar. Tada. Oh, Akbar TikTok-an ae. Mbange ka utuh. Enggak habis ini, Bos. Yo iki sing gak nyoten habis nyame ae, Bos. Kenapa mama nih? Rotok mana nih sana? Nang wakil maksudnya nang kok enggak dicat. Enggak ya. Assalamualaikum. Kok dia iki? Ini izin Mbak Sis yo. Iya. Enggak usah ngomong. Enggak apa guys, kita syuting hari lebaran. Jadi kita benar-benar santuy biar beledos. Wis wapi rasa seneng aku mik nangis. Karena sampe nangis. Ayo Mas, Bil. Ayo. Rolu action. Gak gawe kopi ten nang ta Mas. Kuwi ndak usah buat repot, guys. Wis iki saonoe yo. Wis sus saonoe yo sus. Wala sus, wis ora popo, sing berlalu ya wis cek berlalu sus. Aku ya sepurane sing ngake tenan awakmu sing gak usah ngene. Tenan aku gak sepuro mak nen. Iya padha-padha lahir batin minal aizin. Wis gak usah ngene gak popo iki mah ya apa? Ya ngono iki lho. Tok, aku pindah sing rije. Sabar mbek ngene lho Mas, ngene lho. Ya. Ketemu cak, yo, senang lek dia kata. Iya, wis, gak usah ngene. Wis gak popo, sus.
popo, wis salah. Wis gak popo, mungkin iki wis dalane uripku, takdirku kayak gini, wis ora popo. Mungkin Mas Taki manjane jodohmu. Wis ora popo, awake dhewe seduluran, aku ikhlas wis ora popo, ora popo. Wis ora popo, susah ora popo. Aku yo sepurane sing akeh nang awakmu. Nek tau gawe lorone atimu aku yo sepurane sing akeh. Aku bisa, aku yo njak sepurane soalnya ade salah guna awakmu. Sepurane yo. Iya, podo-podo aku yo salah ku ade nang awakmu sepurane. Ayo monggo monggo. Di paran, Mbak, iki, Mbak. Kat. Padahal ku lho, Mas. Ajay. Ono lawan iku lho. Ya iya ya, Mbak. Iya. Wis mbak sus, wis ta podo ae. Aku yo duwe salah, akeh nang sampean iki sepurane aku pisan. Gara-gara sampean aku koyo ngene. Gara-gara. Anjay. Wis mbak. Tenan ae gak ngopi. Wis ora repot kah? Mimi, ayo, Mimi aja yo. Kilo mbak, om emak ini. Iya, gak apa-apa. Gak apa-apa, mbak Elis. Kilo omay. Iya, tapi omay lah, sorry, ini aja yang bisa nih. Mbak Nen, kamu gak sepura sih ngakin, Mbak Nen. Aku lebih salah akin sama yang. Iya, sus, iya, sus, iya, wis, wis, foto sama aku, yuk akin aku, sus. Aku tadi bakal ini. Aku nyedek gak ini? Ya. Ciro lu. Ditutup. Ayo dadi maling sing sopan santun. Mulai nih tutup. Yo. Kurang. Iki sik endo. Lah aku menggo. Wis sakmu. Kae dak bisa nani wae lu. Wis ji ro lu. Assalamualaikum. Demam be payo es mah, ambil no. Iya sih Allah. Ambil piringnya. Kat. Apa kok cepet tanggok kaya lo gose ya. Alena. Yo, beli satu lo wakai kayak ini. Ambil no, ambilnya mama. Duh, kau nak mah? Duh, kau ni apa sih lah? Kamu sih ngetes kok? Kamu ni lagi ni. Duh, nanti lah, punya mama lah. Kamu main jalan di mana? Tak tes lagi ni, kemang. Ya Allah, aneh siapa itu? Iku sih cuma nyolongnya. Iku sih cuma nyolong. Ah, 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 ah,
Abi. Abi, jangan panas-panas. Abi. Abi. Anjing.